mangka suba manggala talantati sageta alis ing udo mir ing sambi Allah ingkang kae bola paipun iki suba manggala kados dene lampahipun lurah bodro anak putu kabeh sing saka Watu Sigar sing saka Pelatah Nipan ayo dene nyuwun muga-muga rendenge gebang gebeng ketigane ben aja nganti dawa-dawa kono-kono dadi barani sama kula kepangaken kula Didi Ardiansyah saking Karangpoh Kecamatan Senen. Kula niki nembe ngayahi kewajiban Pak Duko. Kula nyuwun tambahi pangestu Pak Duko. Ya nek kene mbok gareng kok manggolongan. Jenengmu apa le tak Bagus? Ayo lek. Kok gak mulai balik? Kayak mana? Kok tak tambah itu kalau tengah. Rice. Kawan, ditanya ayo ora? Ada. Yakin aja. Hah? Betul kata betul. Nek iki rasa iki nek iki. Lu kok apa? Lu apa? Alias ini tuh bakal ngajal. Minggir kamu. Dek, namanya siapa saya? Ilmu kita apa ya nak? Ilmu kita apa? Ilmu apa? Moto apa? Moto ini? Salsa. Wih, kita wedok lho, kita kon dulu panenge. Kok wong lanang kuat kok kuatem kuat. Ilmu apa? Kok nak ahli Quran sinten nak kowe karo aku lali kula butak iki butak duraka butak iki kandel kakangane kok
Kode-kode rokok, kan aku buat rokok janganan. Yo, Raden. Yo, Mat, yo. Sare. Sekolah kelas piro, Mak? Kelas 1. Iki jane sakral lho, Mak. Ora kena wong ngaji. Kira-kira kowe di pasar apa? Nah, aku ku pasarmu ilang. Kowe di pasar apa? Tenan? Urung pengen. Ayo, kepengen apa urung? Kepengen apa urung? Kalau ora tak datang bapakmu kok. Baik. Mak, besok nek ana sing siji doyan kowe. Ya kan, Mak. Dek besok nanggap dekorasi duwe Pak Kalbi. Ngono ya, Mak ya? Mak ya, Mak ya. Kepeni bumi bapak-bapak nek antek alungi nggo badine. Iki Dek, Lur. Kayak ini ngono ya. Kowe panganti